Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuar suiman los. Panas-panas sowe. Celuk so imah ayu lek damis. Bliyur we ayu aku kapok porang. Hen, rusak YouTube. Iki bersama dengan Jejaka Tampan lagi sendirian. Gue kepoin deh. Pak Jablek menangislah kau. Guanteng, lambine putih, katoke cendak, wah hawae putih mulus. Subhanallah, senyume kowe ra, lha kowe ngene gelimbungan. Bagus wong tenan kari iki, dhewean. Aku nek wong dhewean iki wis toh ndrodok atiku. Siapakah dia? Siapakah dia? Ini dia Bamblero. Bagaimana Mbak, sehat? Sehat. Sudah sehat. Bamblero ki Dewi Angkir. Gadah lare Mbak? Gak duwe. Randi. Gadah bojo Mbak? Gak duwe. Orang di bojo ger. Mulane Jejaka Tampan, apakah dulu sudah punya suami istri? Ya. Eh? Mati. Melungsungi ya, Mbah, ya. Dari usia berapa Mbah wedok tidak ada itu? Bombor pingan. 70 pingan. 70. Dadi wong menungso umur 70 iki nek kaya Mbah iki wis ibarate tambahan ya, Mbah ya. Aku bonus ya, Mbah. Aku. Lah ngantos sak niki tetep bonus. Iya. Bonus. Lah ganteng. Iki ndek nomo nggih ganteng jane gampang wetenge meten. Ganteng. Ketawa, Mbak? Dadi Mbah Mbloro iki dhewean, Ger. Kemarin aku pas syuting kae sakit. Sakit. Tapi pun mari kok nggih, Mbah nggih. Jenengan presake tepu ndi Mbah nika? Nanti dengan Pak Wadak. Oh, begini Pak Wadak. Jadi, nguyoy angil ngoten? Rasa nguyoy, rasa ngising. Oh, berarti orang iso nguyoy, rasa ngising. Lah, niko terus diperiksa Pak Wadak, terus cocok ya? Cocok. Kok nobat gak perang-perang asus, so. Wah. Sing numbas ke sinten, Pak Niko? Cekli. Walah, itu peni cekli, Ger. Cekli ini sing duwe lemah iki. Mbah Mbloro hanya menumpang, Ger. Mbah Mbloro ini nenggok. Kini ki umur berapa tahun gitu bagi jenengan? Walu loro niki nengir sam. Ya merantau lah dek niki. Berarti rono terus keteleyek nenggok kene, terus cocok neng kene. Dodolan rokok, dodolan dek jamaah. Surat dodol. Saya kira gak dodol kan? Dikasih makan cekli ya? Iya. Oh gitu kayak iman cekli ya. Terus gak apa-apa lah. Cedak gonku ya tak kayak iman gonku ngato Mbah Mbloro kiger. Jadi sing ngurusi yo cekli. Nah iki Mbah Mbloro mau tak kasih rezeki iki dari Mbak Ririn Taiwan. Mbak Ririn Taiwan ngasih rezeki buat Mbak Sum. Iki kan dekat omahe Mbak Sum kae. Nah, wong ora tak celuk ger iki yo tak kasihno Mbah Mbloro juga sedikit, Mbak. Ya, tidak banyak. Karena yo alhamdulillah. Yo kita bagi-bagi saja. Oke, Mbak Ririn, kasih dikit, Mbak. Bonus. Bokong panus, Mbak Ririn Taiwan. Mbak Ririn Taiwan. Nah, iki nanti keturahane kita belikan Mbak Sum selambu. Katanya rezekinya tuh buat Mbak Sum dan untuk selambu. Lah selambune rego piro kon? Iku Mbah Mbloro iki konggonku wae, Mbah. Iku Mbak Sum tidak usah itu uang dari lek dame saja ya. Tak celuke Mbak Sum iki jek umbah-umbah katane. Sudah Mbak, Mbah? Sudah. Sudah wis? Sudah wis. Sudah. Tak godane wis konggonku wae gariku. Duit gue tak kasih sedikit baik sih soko Mbak Ririn Taiwan tak belikan selambu saja tak gula nih sup. Oh kalau ampun deh wes. Oh tak kandani kir ini tak kandari ini tak kandari. Nah iki teko main Mbak Sum piye disoteng gelem ora mau dong paron
wis ora paron. Aja paron dhisik kok. Dadi iki wonge mergo dhisik, dadi iki dicerna dulu. Iya, iya. Diperhatikan dulu nek sampeyan. Wis saiki anak wong ngomongan piye wis ora usah digabres. Aku tak manut mbek kowe ae. Lah, wong nek manut kuwi penak, ora bakal sengsara uripku. Ngene iki entuk rezeki dari Mbak Ririn Taiwan kon numbasno selambung. Mbak Ririn. Mbak Ririn Taiwan. Matur nuwun Mbak. Matur nuwun Mbak Ririn. Iki apa itu kok nasi lambu? Iya, tumbas lambu. Karo mae, mak dame dijak. Aku mau berbau mbak. Berbau mbak. Jadi nak enak tembung opo itu orang sakti kuku. Iyo mak. Lek dame sih ngene orang usah. Aku ini mendudukkan iki sok bena awak mau duwe YouTube bakalan melejit. Kon sok bena anak mes gede pinter direcki. Tuku HP awakmu wes singgawe. Aku tak wara-warain dhisik carane bekerja. Ya aku mari kungi iso mejet opo-opo. Yo belajar dulu. Yo wes ki Mbak Ririn bakal meluncur ke pasar beli selambu dan sekitarnya. Apa? Ke sekitarnya. Aku belum. Aku metana kapra aku kaya iso lerok. Lah carane yo ngono kuwi kok. Aku sadar lah yo. Yo wis yo berangkat ke pasar iki bermakso. Iya. Wis sak seneng njaluke nanti karo nekone nek musike sum. Iwak paya. Iwak paya. Iwak paya. Masih jago. Aja ngene. Aja ngene. Rupaku elek. Apa nek kono ki marane terus engko nek kopi kirek iki nggo. Kopi kirek. Ya nduk, des lampu pra. Gak punya, gak duwe. Ayo, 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 ayo. Mbah ke tokon iki sok. Selambu buntel jengklong enak pra. Mbak Kun. Loh, selambu. Enak enak anger turu aku ngalah lho. Nah, mau ngalah lho. Mbak Kun selambu. Di. Lah. Mbak Kun ya tak borongi genten. Ayo. Kondek enak-enak malah bingung dhewe syuting saiki. Ayo. Dadah. Teletabis. Teletabis piye ora apa lagi. Ora nane ra ono ning omah. Ra ono ning omahku. Mek apa? Ambek anake cilik. Ambek anake dolane. Alhamdulillah mah sekarang beli selambu untuk Mbak Sum. Kaget aku kok. Roti lanang kok ngomong biantek tak buang. Geti-geti wong kok pak brewok kae. Ya wis sabar. Sabar wis tujuane. Nah. Dadi wong pira Mbak Sum selambine wong pira nan iki njaluk sing urung selambunan sop wae. Empat. Ya wis dadi ben selambunan berecok nyamuk bertambah standar anu. Turu-turu aja sama. Iki dadine iki ditumbasno selambu. Mbak Sum oke, wong-wong papat jarene. Sapa? Mbak Sum piro, Mbak? Papat ya. Oke, papat. Nah. Warnane wis beda. Iki bilang kowe Mbak Ririn. Mbak Ririn Taiwan. Taiwan, aku udah beli selambu. Biar gak digigit nyamuk ya. Terus biar tidur nyenyak nanti sore. Aku ngomong apa nih? Mbak ngomong apa kowe, Kare? Ya, makasih banyak ya Mbak Ririn. Nah, Dadah. Letak habis. Sah semprul. Wes karo njaluk apa neh? Apa lagi BH katok. Apa sing ra duwe? Wes mak iki ae. Wes to apa neh, ndang wes gak popo. Ki Mbak Ririn Taiwan wes ndekne njaluke apa tak belikan. Dibelikan Mbak Ririn Taiwan. Nah.
dia bernyanyi aja. Oke. Okay. Pas mau saling pak. Jadi tambahi siji. Lah kok kanggo sapa? Wedhus ya mesti diselambuni. Enak sum sapi diwedhusi. Wedhus diselambuni ya. Enak deh. Guru Sumina. Sukinah ya. Lah mosok golmu tak selambuni. Iya lah ben cekok-cekok nyamuk. Akeh nyamuk e, guys. Apa masang piye? Ra iso. Wes gak ngi sing nek barongan gone sapa? Barongan nenek iki lagi barongane nang kene iki lho. Ya. Terima kasih Mbak Su. Terima kasih. Yuk kita belikan saja. Apalagi yuk sampai kembung. Alah. Kok ora wis tuku apane sing ora duwe, Sum. Lagu apa? Apa? Wis sa seneng ndelok apa? Iki lho ben iki lho iki lho yo napa gak ro sing ketoke sing rondok londot-londot ngono apa? Pak Bringo semesen wong iki Pak. Aku wedi Pak karo Bringo. Wes, nah. Oke, aja medeni wong apa. Iki jane brok-brok iki badok apa. Dodol apa? Iki lewek. Bubuk, ya bubuk. Yo kayaknya tak tukoni Pak. Tapi Bringo semesen. Pak Bringo Bringo. Dewe sak pasar aku kok. Tenane. Iki kanu bojoku lho. Weh, piye iki aku lanang tenan yo. Apa? Apa kowe bubuk? Bubuk terus apa? Durul. Jauh sae. Jatuh. Mari ra turu, Gong. Sambel pecel. Terus apa? Wes ki anu bubuk. Karo sambel pecel. Gula ijen. Sambel pecel. Pak, aku sambel pecel. Yo. Seneng. Gak seneng. Ya, ya, tambah uya. Seneng banget. Seneng tuh iki ae. Uya. Uya. Yo jame saiki. Omah iki matok kaya hotel. Inul hotel. Bojone Inul Daratista ndel-ndelno kuwi sa mengkerene buruk-buruk ae sa. Iya, Pak, wis loro. Wong lanang kok dodol yo pinter ngono kok yo luwes lambene kok ora buruk-buruk. Wes. Yo, wis dah wis. Terus ora apa. Sebenarnya kata kok Pak pengen bringo sih Pak, anu Pak, diku jaluk ake meneh Pak, Pak. Kok kasinen iki kok mangan uyah. Kok nambur jarane idame. Jaran apa ora jaran wedhus iki jaran. Jaran lanang. Lah aku diku wedhus sih, ora jaran kok. Aku gak tak jibuk sih. Lho, piye? Wis gak apa-apa. Jika saya kira berapa? 40. Wis 40. Ya Pak. Wis Pak. Pak 10. Bos kok astagfirullah. Sun sing bayari lah. Bayari Sun. Kowe kok tak cium. Aku ora gowon kowe. Ora gowon iki piye lah. Lah wis njaluk bubuk kowe ne. Piye lah Mak, iki mau jare nang bubuk kowe. Aku ayo terus tak balekno nang ra sido. Yo kan aku wis njaluk bubuk lah aku. Balekno. Lembut ora. Ana wis clean kok so clean. Wis Pak. So clean. Wis Kak. Duit kok abang-abang tok. Lah kacer. Allah. Isu-isu. Ana butuh Pak men apa? Sing biru. Ki balik. Ki balik. Ki balik lah Pak. Ora bensin. Yo bensin ta. Bensin iki. Seroka. Gak kita disusuki. Ora disusuk. Lho, disusuk. Masuk ke piye? Cek kabeh dibuteke kok. Eh, kanggo kuwi. Bensin. Kok. Bukan lupa dokar, ada dokar ya kok. Wes, makasih ya. Assalamualaikum. Kata naik, kata sum, mila. Baik lomba kata sum, mila, dan kata e. Kata naik lomba jenis kendor. Yes, kata pendek ki, kata pendek, dalaman dan. Kata apa apa. Wes sama. Wes tandang kok. Sak kemana lagi? Pokoknya aku. Iki pokoknya memenuhi dari Mbak Ririn Mbak, Taiwan ya. Iki semotor banget pokoknya ya rezeki iki. Bagi Mbak kanggo nilik bayi. Khusus buat enek ini iki, Mbak. Lanang. Ririn cewek. Terima kasih. Ya, Mbak Ririn aku makasih banyak. Anjang iki ya. Dadam lek dame sing iki ya. Kok baju tidur sih? Lho, ngerti lek bayi kuwi. Cilik iki. Heeh. Apa Mbak rasa apa, Cuk? Arep takane anake Mbak kuwi lho. Patrem. Patrem aku gong iso niliki, kabeh do niliki aku dhewe. Oh, aku berarti nek niliki. Mentani rezeki. Apa-apa sik ngono lho nggekku. Dilalah alhamdulillah entuk. Rezeki ya Allah kesangking Mbak Ririn. Taiwan, makasih yo, Mbak. Iki, Mak. Lah iki lho, Mbak, cewek. Senengane iki lho. 35. Cewek iki lho, Mbak.
Loro ya. Siji ae wis urung sabune engko tetek bengeke, Mbak. Matit bihane ora ditemu. Ga aku cek kuwi yo, cek kene. Kendor-kendor lah dinggo lah gak apa-apa. Sampune iki mak dame saya. Nah, wis mileh. Katok jero. Lha kok ukuran botol kok mek cilik. Botol gede. Enak sing gedhe. Sing gedhe sing gedhe. Enak kok cilik ah. Heeh, sing gedhe sing gedhe, guys. Mbak Sugih. Sing cilik apa sing gedhe? Iki sing cilik. Gua anakku. Iki lho, iki cilik. Eh, nek sing gedhe kan. Iki tel iki. Telu selawe. Kok lara aku ya 20 ha. Juga lho, kan siji 10.000 telu selawe iki sego bakul. Telu selawe. Wah, lah yo yo ngono ki mbok dikeki korting lho yo yo. Kanggo anakku ngono dikeki korting. Lah ya kan iki 30 mbek selawe. Heeh. Iki mau 30 ngono lho. 5 mbek selawe, swida. Heeh. Kok iso kanggo swida. Swida sego bakul. Kok iso. Terus apa ne? Dikeki korting wis, Mas. Lah go nem kowe? Sampeyan gedhe. Kowe iki pira kono, Mbak? Ya gedhe ya takeki selawe sampean. Lho, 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 gedal gerek besen cilik e. Lho, kene iki 20 kenapa lah dikorting ngono lho. Sayang, iki iki tak tukoni nek sampean aku nek rene neh. Dadi iki mau tak tukoni. Iya, tak tukoni. 5 ambek selawe, swida ambek iki. Kok iso dikorting? Swida ambek selawe 85. Wis 80, wis ora usah nganggo 5.000. Kene. Wes. Alhamdulillah iki rezeki dari Mbak Ririn. Ya. Pak kowe aja resik iki nek usote kok iso tekak-tekak. Dibedak apa kowe sampe bingung iki dhewe kok. Kok diler weteng koyo marmer jemblok ngono tunggalane. Iya, iya bolo. Ini capek. Iya. Wah, lah mendrine ora kapran nak ngutir. Saiki sugih ora kenal aku. Ora kenal. Yo kenal apa jenenge wong ora kuwi? Mendem, Mbak. Mendem, Mbak. Kamu. Nah, wis alhamdulillah ngene iki wis borong-borong. Ada suyo, ada iki, ada iki, ada iki ger. Ya ditunggu lagi, ditunggu lagi. Nanti di rumah ya. Iya. Ayo, Mbak Sum. Meluncur pulang aja. Wes, Mbak Sum, tidak sudah? Sudah. Sudah meluncur? Meluncur ayo boleh, boleh. Rasanya bagaimana? Beli indah. Terus. Lama gak sih aku terjadi buat beli bayi barang anakku. Gak bisa ngomong aku makan. Iki apa sing nili bayi apa? Tambah apa? Sabun. Sabun. Nah, apa nili bayi yen anak antuk rezeki dari Mbak Riri. Terima kasih Mbak Riri. Sudah nek suro popo rasa 3P. Dadi iki aku ngejak-ngejak ngene iki pemirsa iki biar seneng ngrasa awakmu ki ibaratnya aku ngejak tanggaku ki apa ger aku yo aku yang bantu iso sak idik tapi kan wong liya-liya ki kadang yang iba ngono kuwi aku dadi niki ingin mengangkat mereka semuanya ngono ger aku mengajak keliling tanggaku ki jangan kok apa sedikit-sedikit menjadikan uang tapi jadikanlah suatu ilmu ilmu yang orang yang apa jenenge ibarat iki ilmu wah kinto ilmu cah kinto ilmu. Kalau uang memikirnya dengan uang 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 dia tidak akan maju tenan. Iku tembung omonganku. Uang kowe nang mikirem duwe dan duwe ora bakal maju. Iki lho carane wong golek duwe ngene iki. Nalik damisi saka YouTube-an ini iki. Yo mulane sok ben iki ben ngerti awakmu. Wah, sapa ngerti anakmu iki ben terketok atine sok ben iso gawe-gawe YouTube lah. Yo ora ketang tijak-tijak ngene kan entuk rezeki saka pemirsa. Yo roh ngono mau nggih, matur nuwun. Nah, nek tembung swara-swara ngono ora sambok gape. Ngono badhe krungu awak, krungu aku malah mangkap-mangkap ngono lho ibarate semangatnya bagi pemula bagi sing tak jak Lek Damis wong sing ingin berkolaborasi dengan Lek Damis itu banyak sekali nggih. Cuman aku ki dadi wong ki kadang yo pengen gawe pengen ambek wong kuwi mbek wong kuwi wega nggih nek matan mulane wong ngono ki pengen ambek aku ki tunggu dulu nek ora kuat iku dhewe. Terima kasih yo Mbak Ririn. Mbak Sinten, Mbak Ririn Taiwan iki. Rezeki dari Mbak Ririn Taiwan, Mbak. Iki bakul-bakul ngene iki sudah hafal dengan Lek Damis iki. Malah nang kene kene ngono iki tukane lek tukane ora ketang sate. Nah, ora ketang sithik-sithik itu, Mbak. Piratane. Ya, matur nuwun Mbak Ririn ya. Mudah-mudahan lancar selalu, sehat selalu. Wis ditambah lagi apa sabun karo apa? Sabun. Sabun.
Multo. Yo wis yo. Mbak, terima kasih, Sang. Lancar ya. Lancar. Wis pancane yo. Hah? Kuwi nak telu-teluan. Mbok badhek mbok kurang anu untuk ditupan wong wedok. Mbok lar weteng nemai. Halo sayang. Nyadaknya. Masak apa anjlok sum? Ya itu. Ayo sum boleh sapun kan pun? Nah aku dikelompoknya jadi situ aku sembok kan sopok kan atau? Rana loh sum. Nah sapun ya ini. Ini jadinya warungnya madep rono. Bingung aku. Edun tenano. Oke dah ditambahi sabun. Foto. Satu. Ada action. Mak karek 5000 nan iki piye? Segede gak ono? Habis. Segede habis ya, sayang. Lah apa lah biasane? Heh? Wis tak tuku 4 apa? Ya loro, ngono lha yo. Karo multo. Multone mbak. Tak tukok nang kene iki. Amanah dari Mbak Ririn siap meluncur. Jangan sampai kendor. Sip gak apa-apa lah. Wis nah. Lambine lebokna dadi sitok, engko karek ngewano. Ngeri nek nilai bayi yang ngono pinggir nek ranti dhuwit sedhi sami. Iki karo ora mak. Apa? Ning ndi? Nang kamar kene. Ya wis nomah ya wis. Pinten, Mbak? 28. Oh. Wis mesti tata-tata nomah. Nah, siap pendeknya pengen wong ya. Kowe jarak pone, jajan tukokno jajan bae. Tukokno gethok apa-apa kesenangan kan gethok. Iya, tukokno jajan. Wis tuku jajan iki. Buah madam es buah. Apa sayang? Buah, jeruk, salak. Kono kesenangan cenil. Cenil aku. Ya wis ya cenil. Aku seneng cenil. Cenil karo apa? Cenil ta. Gethok. Ma. Aku tadi gitu gethok. Lenger aku. Senengane ne panganan ngono iki. Oke, biasa langganan lek dame. Iki apa iki gendang? Gendar, terus apa nah? Iki kok go jajan bae. Apa su? Iki saplake, Mbak. Kae siji ae, Mbak Doe tok ae. Loro gak popo loro-loro. Loro, iki gendar. Wong pira senengane panganan wis util, wis jeneng ngonae lah. Iki lho. Anak apa kok? Iki gendar, terus saplak, kenel, otiwol, lapis, lapis kontol. Gendel baris, ayo. Kerang tom. Dua. Ya, dua. Heeh. Baik, Mbak Nang, mbok mijak apa ora? Mijak ning omahe. Mijak masih. Mijak ning omahe. Mbak Nang ambek. Rontok-rontok, Bos. Mau budal jam pira, Bos? Budal kok, Bu? Yo, budale jam. Lah jam 10 lagi budal ngene mulai terus jam pira? Aku ngrasakno besok. Ya bakal berantakan tak ingat esuk iki. Monggo, Pak. Monggo. Senengane napa? Niku saplak.
saplak, Pak. Nek wong mriki, nek mriki iki jenenge saplak. Saplak kuwi saka gaplek, gaplek digaringno. Nah, jenenge saplak. Apa ya mbok celuk ayo mbok, broke kaya kaya. Biasanya rompi sih. Ini daun salam ini. Wes, biasanya mundur rompi sih. Lelepes kontol baris. Aku rompi bos. Lepes dandang. Sampai di konten yuk. Aku ke konangan hari aku. Ari DC. Iya, iya. Ini masih loh. Halo masih. Ari DC, Ari DC. Oh, Mbak E. Halo iki lho Mas Ari iki lho. Malah seneng, Bu. Iya, ketemu adikku. Oh, nggih. Biasanya kada kumpul di warung aku, Bu. Oh. Jalan bebas. Nggih, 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 nggih. Bu Pariem. Oh, nggih, nggih, nggih. Jeneng Mbak E Mas Ari. Oh, Mas Ari DC iki Mbak E lagi blonjo iki tak konten iki. Engko rak wonge komen. Kemarin aku pada ngonten. Nggih, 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 nggih. Nggih. Malah kenal mengken dereke. Nggih. Panganane ngene iki kir serengane. Oke, guys. Masuk. Mas, sebenarnya kedah napa? Asam kawak atau kedah? Asamnya anyar deh. Kawak, Mak. Sing wireng kados ku. Lah lah. Padha aku wireng. Ya Mas, saya Pak, saya Pak, sabar, Mak. Ya wis yo. Yo, wis yo. Wis. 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 Penani kaboten, Mak. Mantaran ning ndi? Yo. Wes ilang yo kontake. Lali aku. Aku iki lali nang. Pira parkere? Ki dhuwitku nang 5000. Ya wes kan. Pak. Oke, Ma. Ya. Makasih ya. Kena ada sokok tidak kantel kendelek damis disimpan saja ya. Oke, ya. Nah, oke, engko nek aneh apa sing kantil nggo nek damis ya diopeni, biyen nek damis silalinan. Nah, nek nggo merah ngono ibarate wis bateh nggih, obah mati wis hafal. Wis pulang. Oke, makasih. Loh, kedot. Sampeka boten tenan to, yo. Oh, slambutan ngene. Abot lho, dulu pedot.